A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina yalmizuna al-mutawwi'ina minal mu'minina fis shadaqati walladzina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum. Sakhirallahu minhum wa lahum 'adzabun alim. Istaghfir lahum am lam tastaghfir lahum. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. In tastaghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfirallahu lahum. Dzalika bi annahum kafaru billahi wa rasulih. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Walamma nazalat lan sumangsane tumurun apa ayatus shadaqati, apa ayat sing nyarano sedekah atau sing menekankan sedekah. Walamma nazalat lan sumangsane tumurun apa ayatus shadaqati, ayat sing nyarano sedekah atau sing menekankan sedekah, sing nyariatno sedekah. Jaa mongko teka sapa rajulun sapa wong lanang. Bisein kelan perkara fatasaddaqa mongko sedekah sapa rajul. Oleh sedekah bisein kelan perkara kasirin ingkang akeh. Faqala mongko komentar sapa al-munafiqun, mongko ngucap sapa al-munafiqun pira-pira munafik, oleh ngucap murain, utahe wong sing sedekah akeh, wong sing riya, wong sing pamer. Wajah lan teka sapa rajulun wong lanang, fatasaddaqa mongko sedekah sapa rajul. Oleh sedekah bisa in kelawan mok sak genggaman tangan kalih niku sak sok. Faqala mongko padha matur sapa komentar padha ngucap sapa munafikun inna wa ghaniyun an sadaqati hadza inna wa satamni awal ghaniyun sing semuge an sadaqati hadza saking sedekahe wong iki panazala mongko tumurun apa ayat alladzina yuzunal muttawiina minal mu'minina fis sadaqati walladzina la yajiduna illa juhdahum faskharuna minhum. Wong munafik ku sapa? Rupane alladzina iku wong akeh yalmizuna mustadaun. Yalmizuna ingkang padha ngenyek, padha menghujat atau padha mencemooh sapa munafikun. Ya ibuna tegese padha mencemooh sapa munafikun. Al-mutawiina ing pira-pira wong sing nglakoni tatawwu, nglakoni kesunatan. Ail mutanaffilina tegese wong sing nglakoni kesunatan kabeh. Minal mukminina saking pira-pira wong sing iman, sing berdasar iman, fi sedekah ing dalam babakan sedekah, ing dalam masalah sedekah. Waladina lan wong akeh lae jiduna kang ora padha metuki sapa ladina illa juhdahum kecuali kadar kemampuane alladina. Taqatahum tegese kemampuane alladina. Fayatuna mongko padha nekani sapa alladina bihi kelawan ikilah juhdahum bihi bijuhdihim. Fasfaruna mongko padha ngenyek sapa munafikun minggum saking alladzina. Lawal khabaru te khabar ngisara tertipe Imam Suyuti. Wal khabaru te khabar min sakhira wa minhum. Sakhira ngenyek utawa mencemooh sapa Allah minggum saking munafikin. Jazahum tegese ngenyek sapa Allah ing munafikin ala sukhriyatihim ing atase oleh ngenyek sapa munafikin. Walahum lan tetep kedhe munafikin ada bunde siksa alimun ingkang larakno. Istaghfir lahum jalu'a sepura sira Muhammad ya Muhammad lahum maring munafikin. Aula tastaghfir utawa ora njaluk sepura sira Muhammad lahum maring munafikin. Utawi dawuh istaghfir lahum iku takhirun iku ngekeki pilihan lahum maring Kanjeng Nabi. Ngekeki pilihan fil istighfar ing dalam jalukna sepura watar dihilan ninggal istighfar. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inni khuyyirtu fakhtartu. Inni sak temene ingsun khuyyirtu iku dingkon milih sapa ingsun. Mulane fakhtartu mongko milih sapa ingsun. Yakni ngersakno sapa Nabi al istighfar ing milih njaluk sepura. Njalukna sepura munafik. Rawahu riwayat ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Intas taghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfirallahu lahum. Intas taghfir lamun jaluk sepura sira Muhammad lahum maring munafikin sab'ina ing 70 apane marrotan apane ambalane. Fala yaghfira mongko ora bakal nyepura sapa Allah lahum maring munafikin. Kila den ucapno apa ngene. Al muradu te perkara kang den kersakno bisab'ina kelawan 70 iku al mubalaghah iku nemen-nemeni fi kasratil istighfari ing dalem atiye istighfar. Wa fil Bukhari lan iku tetep dalam hadis Bukhari utawa dawuh hadis law a'lam.
hadis sing rupa dawa lau a'lamu lamun ngerti sapa ingsun. Ani ing satemene ingsun laujid lamun nambe ingsun ala sabina ing atase 70. Kok gufira den sepura sapa wong. Sepura wong munafik. Lajitu utawa ghafara kok kersa nyepura sapa Allah. Lajitu yektine nambahi sapa ingsun alih ing atase sabin. Wal muradu te wakila lan den kersane apa ngene. Al muradu te perkara kang den kersane iku ala jadul mahfuz iku bilangan sing tertentu. Di hadisi krana hadise Imam Bukhari enten kelan maneh wa sa'aji tu al sabi. Lan bakal nambahi sapa ingsun al sabina ing atase 70. Fabayana mengkon jelasna sapa nabi lagu maring ikilah. Fabayana lahu hasmal maghfirah. Fabayana mengkon jelasna sapa Allah. Fabayana mengkon jelasna sapa Allah lagu maring kanjeng Nabi hasmal maghfirati ing den tutupe kemungkinan disepuro atau potensi diampuni ditutup kanggo wong munafik. Kelawan ayat diayati sawaun alaihim astaghfirta lahum am lam tastaghfir lahum. Sawaun padha uga alaihim ing atase munafikin. Astaghfarta ana to njaluk sepura sira lagu maring munafikin am lam tastaghfir. Utawa ora njaluk sepura sira lagu maring munafikin. Zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulih. Zalika te mengkono-mengkono adamu franu bi annahum lan satemene munafikin kafaru ngafiri sapa munafikin. Billahi lan Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Wa Allahu ta'ala la yati Qur'an nunjukna sapa Allah al-qaumal fasikin ing kaum-kaum sing fasik. Al-qaumal fasikin ing kaum sing fasik-fasik kabeh. Kalau terang ini termasuk ayat-ayat sing diharam nomor bismillah ngantos akhir surat Tobat. Kalau baleni malih terus niki termasuk masih ayat-ayat sing cara prosedur kira anu di boten disunataken maos napa bismillah. Ngeten iki kula terangaken. Orang munafik niku muncul sakwise Islam kuat di Madinah. Nggih, sakwise Islam kuat teng Madinah. Niku beberapa kali tenggene masalah ngaji teng pengajian niku kaitane wong munafik iku kalian kanjeng Nabi kalian sahabat. Tapi kali ini lebih fatal. Ini ku urusane ngomentari sedekah. Ngeleng-eleng tenan. Peristiwa paling tragis sing dadekno wong munafik umpama dijalukno sepuro Nabi tetep ra disepuro niku menyangkut sukhriyatus sedekah. Eling-eling. Peristiwa paling ekstrim, paling orang munafik dianggap salah. Niku peristiwa sukhriyatus sedekah. Niku ngenyek napa? Sedekah eling-eling. Dan ini peringatan bagi kita semua sebagai seorang muslim. Kalau bolak-balik matur teng mriki teng ngaji teng pundi-pundi bolak-balik matur. Sedekah itu bukan nilai jumlah nominal, tapi nilai fungsi. Lalu kalau bolak-balik matur iso wae sedekah dua berkawan yang miskin dengan berat 1 kilo luwih utama timbang sedekah antar wong sugih. Misale sampean sugih, kelar kaji sangu 50 juta. Duwe kanca sugih disangoni 1 juta. Artinya orang kaya yang kelar kaji ini kan nggak begitu mendesak butuh duit sampean 1 juta karena dia kelar kaji. Beda dengan dua orang miskin berkawan. Tukang becak kancanan tukang becak padha Islame. Anakku lahir gak di beras-beras, diutangi beras tak gitu. Tapi taruhannya nyawa kalau tidak dipinjamin beras, maka keluarganya situ tidak makan. Berarti beras 1 kilo antar orang miskin berhutang yang untuk makan. Ini tentu nilainya lebih tinggi ketimbang 1 juta kanggo nyangoni wong napa kaji. Karena ini antar orang kaya dan tidak mendesak. Paham? Jadi rumono tenan. Dalam sistem sosial kita, jejaring sosial kita, sistem sel-sel kehidupan kita, itu yang menjadikan kita hidup sampai sekarang ya sel-sel ini. Malah nek dinyak Allah ora trimo tenan. Kulo baleni malih. Sing ndadekno kita sak buyut-buyut kita, sak leluhur kita ijek urip. Iku sistem sedekah sing sel-sel begini. Mungkin kita sekarang tidak ngalami, tapi mungkin orang tua kita, mbah kita. Tahu rada beras diutangi tonggo beras 2 kilo. Tahu apa kelahiran tidak kuat moro puskesmas diutangi atau dipinjemi tukang gojek dan sebagainya dan sebagainya. Atau toleransi tukang becak yang mau nggak dibayar dulu, mergo ngetero kelahiran. Artinya yang kita alami sekarang kita punya ketahanan hidup itu baru kayak sel-sel sedekah yang kecil-kecil ini. Tapi punya nilai yang cukup prinsip.
Timbang sekarang sedekahnya mensos yang mungkin jumlahnya miliar atau donatur dari barat yang jumlahnya miliar, tapi saat kita sebetulnya tidak mendesak. Sebab itu sel-sel sedekah yang taruhannya nyawa ini ketika dinyek wong munafik kok gak trimo tenan sampai umpama dosa iki jalur para nabi tetep ra disepuro. Luang fatal kan. Kulo nu ngrasakno tenan. Nggih kulo nu ngrasakno. Kulo baleni malih iki. Sistem sel, sistem jaringan sosial itu di Mekah, di Madinah, di Indonesia, di seluruh dunia itu sama. Jika antar orang miskin berkawan, tentu pinjam meminjam itu masih urusan nyawa, karena taruhannya apa? Nyawa, itu masih seputar makan. Nah, anak loro taruhannya nyawa tenan. Wong lara itu periksa dokter, ada kejar-kejar. Jadi sekali sing nulung urusannya nyawa tenan. Nah, juga buatan pukulan periksa dokter. Kulit terlalu dia periksa apa? Sing nulung rapati diganjar urusan engkek mawon. Paham ya urusan apa? Wong lara sekali periksa wis fatal. Mergo nek arah kejar-kejar mboten periksa. Jadi sing nulung ganjaran tenan wong taruhane nyawa. Ya, niki ruwono tenan. Meskipun sing nulung ya padha kerene, tukang becak, ditumpakno ojek. Tapi ini ketika dihina, ngendikane Allah, disepuro ora tenan. Nah sekarang kalau terusakan sing kaitane munafik zaman akhir. Iki rumono tenan. Mayoritas sahabat saat itu juga miskin. Nabi untuk wahyu instruksi perang Tabuk. Nggih perang napa? Tabuk. Niku sing disebut perang Dzatul Usrah, perang paling sulit. Niku sahabat-sahabat yang kaya kayak Sayyidina Utsman itu menyumbangkan sekian ratus unta, sekian ratus napa jenenge kuda. Sekian ribu persenjataan. Begitu juga Tolha, Abdullah bin Zubair, itu orang-orang yang kaya-kaya. Tapi yang hebat apa? Ini harus jadi pelajaran bagi kula jenengan. Sahabat-sahabat yang miskin, cara mriki kados tukang becak, tukang sayur, orang-orang miskin. Itu tidak membebani konsumsi pada Nabi dan pasukannya Nabi. Mereka urusan konsumsi yang kira-kira perjalanan sampai 1 bulan, itu ditanggung sendiri. Padahal mereka orang-orang miskin. Sampai dalam kejadiannya satu orang itu hanya berbekal 1 genggaman kurma. Iku nganti wis entek kurmane, niku kulite cek disesep. Bahkan sebagian sahabat itu 1 kurma diisep 2 orang. Apa? 2. Tapi gara-gara sistem ini juga semua uang besar dari sahabat-sahabat kaya, dana besar, kados saking Abdul bin Zubair, saking Tolha, saking Utsman, itu dipakai persenjataan atau kecukupan militer. Tidak perlu dibelanjakan beras untuk konsumsi ini. Kalau bolak-balik nyontok ngoten, tapi mungkin kalau di tradisi kita tidak populer. Tapi kalau saya berani tidak populer. Kalau nyontok bolak-balik, kalau jamiah istighosa itu 5.000 orang. Sing sugih nyumbang 2 juta, sing setengah sugih 0,5 juta, sing sugih banget 10. Uang 20 juta itu misalnya dalam jamaah ngaji itu dipakai perpustakaan itu untuk kitab pirang-pirang judul. Tapi kalau yang miskin gak urun tiga konsumsi itu untuk bersego sak piring. Saya mangan di rawa bariku ya gak ono bekas. Karena yang miskin menjadi beban yang kaya urusan konsumsi. Nah, itu perang Tabuk harus jadi pelajaran. Orang-orang miskin yang miskin ini tidak jadi beban konsumsi. Sehingga uang-uang besar oleh Rasulullah tetap digunakan untuk beli peralatan militer. Sementara yang miskin menyelesaikan masalahnya sendiri, termasuk dengan penyelesaian paling tidak itulah, cara paling minimalis. Jadi ana wong loro mau sak ukur mau sak genggam, wis entek dagingnya jadi dipangan isine. Sampai gendena. Fakana ahaduhum yamussu tamrotan wa yatanawabu bainahum. Ada lagi 5 sahabat, mau 2 unta sitok. Karena perjalanan panjang dari Madinah ke Tabuk. Wes 1 kilo sing numpak aku, kok 1 kilo ku. Dan dia sampai hasil, sampai Tabuk. Padahal bermil-mil jaraknya dari Madinah. Ini ruang tenan peristiwa. Sehingga apa yang terjadi? Karena orang miskin tidak membebani angka besar, biaya-biaya besar. Maka perang itu bisa dilakukan mereka yang kaya, yang miskin. Karena yang miskin tidak jadi tanggungan yang kaya. Ini ruang tenan. Kayak apa andikan itu bisa dipraktekkan sekarang sehingga uang-uang besar atau dana besar untuk hal-hal yang monumental yang miskin terlatih menyelesaikan masalahnya apa sendiri. Ini penting kalau hari ini terlatih menyelesaikan masalahnya sendiri. Ini wonten sing haru guys.
Wonten sahabat badhe perang besar, padahal di Tabuk ini nanti yang dihadapi pasukan Romawi ini. Pasukan apa? Romawi. Itu ada sahabat sing hanya punya kuda satu, padahal miliknya 10 sahabat, nanti jatah gantian. Kemudian hanya sangu kurma satu genggam. Engkau mangane iki gendena. Mangane pelaturane ngene. Engkau nak mangan aja dilek. Nak dilek gak langsung tak. Mau kon dimut gentenan, napa disesep napa? Gentenan. Itu kan ngeri. Itu ada riwayatnya itu. Akurat, saya punya data akurat. Tapi apa yang terjadi lewat barokah perjuangan ini, jumlah orang Islam yang bisa perang di Tabuk sangat banyak, menandingi jumlahnya pasukan Romawi. Kalau bolak-balik matur tenggene ngaji, dalam sistem gizi atau sistem manusia dalam makan itu saja ini podo mawon. Kalau bolak-balik matur, contoh gampang poso. Ketika ada Nabi nak wis wayahe buka nang buka, walau bijur atimain meskipun dengan seteguk air. Sampeyan ora percaya, wong sing gagah ngombe seteguk air, mbek wong sing gagah mangan sak piring wareg, bariku yo ngopi, mangan gedang goreng, mangan es buah. Itu andekan sama-sama bawa pedang jotosan 50-50. Pokoknya dalam Islam itu yang penting orang itu punya asupan. Ada yang diminum. Artinya ya tentu. Sampai nggak bisa tanya, lho Gus, wong mangan, kira mangan, perang kan mesti kalah. Wong ngombe sak gelas, ambek sing ngombe sak liter. Orang yang mangan 10-an, satu sesuap nasi, ambek sing mangan sak piring penuh. Itu nak jotosan ya 50-50. Paham ya? Apalagi dalam perang ada senjata, itu butuh kelincahan, butuh nasib. Sementing orang belas, mergo gemeter, tak belas, kenapa? Gemeter ini tenan, mergo nak belas, apa? Makanya itu sahabat di teori ini, kalau sama sekali tidak, itu gemeter, itu realistis. Sebab itu gawa kurma, tapi pelaturan ora oleh dimakan. Mau napa disesat, mungkin nak dimakan teh, nak dilek napa? Entah. Nah peristiwa ini dari wong munafik. Agama kok ngene iki. Sedekah kok ngene iki ora arah ditampa pangeran. Sedekah kok sesep-sesep sedekah. Tapi ternyata nilainya sangat berat. Sehingga wong munafik sing ngenyek peristiwa ini ora bakal disepuro pangeran. Senajan to sing njalukno sepuro Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking salahe maksudnya. Lho kula bolak-balik matur nggih. Ngene iki mboten napa-napa nggih. Kula niki untuk kepentingan ilmiah. Saya hingga detik ini, niku ambek orang-orang tetangga saya yang punya toko kelontong, terutama toko beras. Niku hormat sekali. Bahkan kalau sering ditegur, Gus Jiran beong biasa kok oleh hormat ngono. Itu semua, terutama yang terkenal sosial, karena sederhana teori saya. Wong koyo aku wis kiai. Wong ramangan utang aku rawan. Wanine mbek toko iku. Jika kalau kita tidak pernah diutangi orang-orang miskin karena kita dianggap sesepuh masyarakat, ya beri hormat sama mereka sing ditakdir berkesempatan apa? Ngutang. Dan itu artinya punya toko kelontong yang berjiwa apa? Sosial. Itu saya tunjukkan ke mereka kalau saya hormat, respect. Akhirnya yang terjadi apa? Sing di toko dihormat pula sebagai ulama, saya hormat dia sebagai media sosial. Karena orang utang beras taruhannya nyawa. Pinjam uang saat kelahiran juga taruhannya apa? Nyawa. Dan sel-sel ini yang bisa menyelesaikan orang-orang kecil. Wis dadi sunah pangeran kirim si kancane kiri. Gak mungkin dong kiri kancane wong sugih. Satpam utang-utangan mbek satpam ora mbek majikane. Nggih, Bu. Lho nek utang majikan mergo anak bojone wis koma ning rumah sakit sak wulan lagi utang majikan. Tapi pas komane berangkat lho tetep antar satpam. Paham? Dan itu di jaring sosial pasti prosesnya gitu. Jika pertolongan-pertolongan ini punya arti penting dalam kehidupan, makanya sekali dinyek Allah duka tenan, tidak akan termaafkan. Tadi sampai itu tobat, namanya itu tobat. Lalu Kanjeng Nabi riyen zaman sugeng, tiap uang sing setengah suga atau setengah melarat, pokoknya kudu wajib duwe jaran. Cara sakniki wajib di sepeda motor. Iku elek lah wajib motor zaman Nabi itu dididik. Alasannya dianggap konten siaga satu kalau ada perang ya cepat, kalau ada pertolongan gitu kok cepat. Sehingga sampai disebut di Quran wal khayla wal biwala wal hamira litarkabuha napa basi. Ini rumah tenan. Dadi sahabat-sahabat riyen juga ono penalaran sistem gizi. Sing penting perang itu tidak sama sekali tidak makan.
Sementing ada asupan, termasuk carane kurma satu digilir, diisep. Tidak boleh dilek, kontak nanti. Tapi yang terjadi apa? Sing jelas gara-gara dana-dana besar dari Tolkah, dari Zubair, dari Sayyidina Utsman tidak untuk konsumsi eling-eling melarat-melarat juga. Akhirnya Kanjeng Nabi bisa belanja peralatan militer. Kamane cara kuno iso tuku pedang, iso tuku panah. Lho umpama kok sing melarat ini jadi beban padahal jumlahnya 3.000, iku entek nggo tuku beras. Jadi kelar mangan tapi ra kelar per. Kalau jamaah ngaji ini kelar mangan ora kelar di perpustakaan, kok entek go mangan. Lho jamaah ngaji sih ra ngoten. Mangan kelar, makane wong 1000 lah kelar. Tapi nek gedung ra kelar, duwe entek go gawe napa? Mang. Itu harus jadi pelajaran. Itu setengah arah bener atau ngoten. Barani salah wong ngeki mangan wong kok salah, barani bener mangan mangan tempat ngaji cek mangan menawi banggune. Lalu kalau nak ngaji ning dindi ke ros babe salat kok haram mangan, sak upol lang mari batal. Mergo pangeran niku mangkel. Ning omah mangan kan nggak salat ya apa. Lalu kalau ngaji teng Bojonegoro teng mriki syaraté sitok aja ana acara mangan. Lah kenapa kok kiai ngaji ra mangan? Meneng omah wis mangan pas ngaji kok mangan menawi ganggune mangan. Ndak artinya kita harus nopo tahu lah profesional. Meneng omah wis mangan kok pas ngaji kok. Pas ngaji acarane ya ngaji. Riwayat dawuh Nabi to pas ngaji kok. Muga nak mangan mesti kok bakasane ngono. Enak sing mangan wingi ya timbang sing kibar. Engko misale mau sing itu tak kok ora ono daginge. Wah repot. Sing ngomong ngono ya sing rawur padha wae. Akhire kan sing melarat tomak sing sugih mangkel perkara ora tau dimatur nuwu. Iki mari Islam rusak. Sepele tapi merusak mental iki, merusak napa? Kalau sahabat dulu ndak. Sahabat yang miskin-miskin itu berlatih menyelesaikan masalahnya sendiri. Sehingga dana-dana besar untuk keperluan yang lebih penting. Dalam konteks perang Tabuk tentu itu dipakai peralatan apa? Militer. Namun timur. Ada satu sahabat yang punya apa. Ono sing duwe jaran sitok liyane ra jaran kok gentenan. Sehingga gak terlalu capek. Jadi 1 kilo ditumpaki iki, 1 kilo ditumpaki iki gentenan. Sementing sama-sama itu derene Nabi menuju Tapi yang perlu diketahui jamaah niki kan niku. Orang-orang munafik sing ngenyek, wong kok sedekah sak kurma. Wong kok sedekah mesti genggam kurma. Iku ra disepuro pangeran senajan to dijalukno sepuro. Sekarang dalam sistem jejaring sosial kita nyeksen iku tenan. Kita ada keberlangsungan hidup hingga detik ini itu bukan barokahnya presiden, bukan barokahnya menteri sosial. Ada hidup di kampung-kampung di gunung-gunung, barokahnya utang-utangan beras sakit. Presiden tak koordinasi, kowe tuh desa sowe ora karuan. Nah iku onten, utang monggo onten terus dijupukno ora. 1 kilo, yo ora usah tanda tangan. Yo ora usah ngaku kartu BLT. Artinya benar teori Quran kalau gak disepuranya kurang ajar tenan. Kita hidup sampai sekarang barokahnya sistem online, sistem langsung yang dilakukan antar tetangga, antar Wah, rugen sampai kelahiran, suangger diutangi. Ya, saya anak negara rumah sakit selamati. Ya, suangger uang berangkat. Wah, ada catatan tanggung jawab, agunan, kawan. Coba kalau sistem sebaik apapun yang diciptakan pemerintah, ada tanda tangan, pernyataan kok RT bahwa ini miskin. Lo miskinnya terkenal, itu butuh pernyataan. Oh, miskinnya sangat populer. Ujuk kon gaya surat apa? Pernyataan kok RT, RW, tanda tangan di lurah, kalau ini betul-betul miskin kok di maklumat no. Kok ini ya ketok? Oh boleh sih pemerintah. Artinya oke lah, pemerintah begini itu baik. Tapi sebaik-baiknya pemerintah tentu masih fungsi sistem sosial yang berjalan antar kita. Malah ini kira oleh dinyak tapi sepuluh tanan itu. Belum gitu, ulon bolak-balik matur. Si ono polisi, si ono menteri sosial, paling siaga satu tetap masyarakat. Ono kecelakaan polisi ngurus sausi iku. Pertama sing nyingkir koratan tetap masyarakat. Pertama ketika emergensi sing ngetero rumah sakit setempat juga masa. Makanya hormati. Orang kebanyakan harus kita hormati. Karena itu sistem sosial yang didesain Allah murah meriah. Murah apa? Nah, kalau ini matur ngabur-ngabur ning dalan ku coba nya. Wis keben kok. Sing ana kecelakaan sing cepet nulung yo ngomong sing ngabur-ngabur.
Iku wis digawe pangeran. Lah misale negara ge Satpol PP kon njogo tiap sing rawan kecelakaan ya ora kelar bayari. Atau nganggur-nganggur mau mlaku. Tiap ono kecelakaan dadi seksi tukang ngetros rumah. Sekali-kali ngergani idene pangeran po. Ngakoni idene pangeran nek ora gelem. Senengane nek Satpol PP jos. Nek nganggo sistem pemerintahan polisi napa? Jos. Kalau pemerintahan jos pangeran luwes jos ngono ngakoni kok ora gelem. Wong sering tak Gus Dinan ning dalan-dalan potongane ya ora tau ngritik ora tau gedeng. Satpol PP paling gratis, paling konten dene iku. Nek ana kecelakaan dicepen tulung nggih napa? Aku kan sering ganggu ning dalan, ya ganggu haram tapi iso haram lho kabeh. Hukum apa pukul rata. Ya nek ganggu ya haram. Pas nulung ya apik. Lah aku kiai dadi eling apike ra eling eleke. Lah aku ra kiai eling eleke ra eling apa? Apike. Lha iku bedane aku mek kowe. Aku kiai dadi gampang kusnudon. Aku ra kiai gampang suud. Ngono yo mulang. Ngono yo napa? Makanya sekarang harus dilatih. Kalau sampean bertetangga, siapa yang punya reputasi sosial yang baik, terutama punya sarana kayak toko yang mudah dihutangi, dipinjemin, itu harus kita hormati. Tunjukkan ke masyarakat kalau kita sebagai tokoh agama menghormati. Supaya apa sistem berjalan, sistem sosial yang baik ini dapat legitimasi oleh agama dan memang disarankan oleh agama. Ojo malah kiai ning ngrasa kalah saingan. Ngoten ning donya, aku kiai lah ora sing hormati saja iku sugih. Sing hormati akeh malah. Piye karepku? Ya ono sing model ngoten iki pirang-pirang. Malah dianggap rival, dianggap napa? Terus kula nggih boten malah ngrasa utang jasa. Saya sebagai tokoh ngrasa utang napa? Karena sistem ini yang meneruskan kehidupan, sing menopang napa? Zaman tak ceritani zaman Nabi melarat itu melatih Nabi nanti lama-lama. Ketemu Sayyidina Ali. Ketemu Abu Bakar zaman anyar-anyaran teng Medina. Ya anyar-anyaran apa? Teng Medina. Iku Sayyidina Ali tak koyo begini Nabi. Dia pening dili. Kula badhe teng jenengan. Lah napa? Kula nu kelaparan. Mulai 2 hari mun mboten mangan. Nak menawa jenengan gadah kurma. Cara mriki gebres. Jadi kanjeng Nabi ki rong dino aku 3 dino. Jadi kita nanti tanyatan. Akhirnya Sayyidina Ali terus nganggep bahwa Nabi yang sebagai orang yang dituakan, ketuaannya itu kelaparan. Dia mulai di tengah perjalanan ketemu Yahudi yang lagi ngombah unta, 4 atau 5, penting riwayat. Terus kalian sebagian orang Yahudi nembe metik kurma. Jadi gambaran orang Yahudi loro sitok lagi ngombah unta, sitok metik kurma. Jadi Sayyidina Ali, hal lakamin ajirin. Apa kamu tidak butuh pembantu? Jadi orang Yahudi ya wis ontamu tak umbahno. Tiap unta sitok aku kei segenggam napa kurma. Walhasil unta 4 mbok pira untuk 4 genggam terus dibagi mek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? Sejarah Islam yang sebesar ini tahu lewat seorang nabi diselametno tukang buruh. Jadi nabi gak mati kelaparan iku barokahe buruhe Sayyidina. Podho kiaimu sing ngalir-ngalir saiki iso wae zaman mondok kelaparan barokahe mbok rondo pinggir pondok ngono ya kere. Ya napa? Mbok orang itu menghormati sejarah. Mungkin SBY, mungkin Soeharto zaman dia militer, zaman tugas di pedalaman, nyawanya pernah diselamatkan seorang kecil, orang kecil. Mungkin orang dia, saya jadi presiden gagal. Gue gak pengiran, urusannya pengiran agak dibodoh nih. Kono oleh lali, tapi nak pengiran kan gak lali. Asal jadi presiden, nah nyawanya diselamatkan Pak Pampres dan sebagainya. Zaman dhisik, mungkin karena satpam orang gitu. Saya itu merasakan betul dalam proses hidup saya, proses keluarga saya, proses guru saya. Semuanya pasti begitu. Pasti ngalah. Lalu sing nyumbang perang Tabuk sing tak genggam kurma niku jenenge Abu Uken. Niku ditakoki Kanjeng Nabi. Lho kok duwe kurma? Niku Kanjeng Nabi, Dik dalu. Dekne pekerja tukang golek air. Kalau di Mekah itu air kan sangat berharga. Di Madinah itu air sangat apa? Berharga. Kulo dik dalu itu kerja. Mendet toyo, mendet banyu. Niku entuk opah rongsok. Sing sak sok kula tinggal teng keluarga kali anak kula, sing sak sok kula beto di jihad. Kurma sak sok kena nggo jihad. Entuk eko mburuh jupuk apa? Padahal gara-gara perang Tabuk sing menangi gemilang ngalahno pasukan Romawi, Islam nganti saiki cara ora Islam wis digilas pasukan Romawi.
Iku mok barokahe wong-wong sahabat sangu kurma sing entuke kok ndura njupuk muli. Saiki proposal puluhan juta ra ono barokah. Kewajar ana barokah iki. Ya ora haram tapi ya ora barokah. Ya ben ora ono hukume. Artine nek tepat guna hukume rondo bener, nek ora tepat ya salah. Tapi nek nganti sunat ora, nek nganti wajib hukum meneh. Wis ora ono hukum. Paham? Mulane ketika peristiwa-peristiwa yang dramatis begini iku kok dinyek wong munafik, nggih. Iku mbek apa ora bakal disepuro senajan to sing njalukna sepuro Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku ketika wong munafik ngerti Abu Ukal nggawa kurma sak genggam berjare munafik, inna wa la ghaniyun an pangeran ora butuh sedekah. Mosok sedekah mau sak geng. Lho tenan nih, cara kula pancen penting tenan, sangat-sangat penting. Tradisi menghormati orang miskin sing sedekah sithik. Karena antara orang miskin tentu sedekahnya taruhannya nah kalau terasakan ini masalah. Iku sing niki napa iki satu-satune dosanya orang munafikin sing ngendikane Allah umpama Nabi Muhammad sing jalukna sepuro tetep ora napa disepuro. Farihal mukhallafuna bimaq'adihim khilaf Rasulillah wa karihu ayyujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wa qalu la tanfiru fil har. Qulna rujahan nama asyaddu harra law kanu yaqahun. Fariha bunga sapa al-mukhallafun, pira-pira munafik sing kari sangka perang, anta buka sange perang Tabuk. Bimak adi, ana ing nggon jagungan-jagungan ing nggon lelungguhane munafikin, diku udi, tegese kelawan lungguh-lungguhe munafikin, gak melok perang. Khilafa Rasulillah, kelawan nyulayani Rasulullah. Ba'da Rasulillah, tegese do santai-santai lungguh sawise Rasulullah budal ning perang Tabuk. Wakari ulang podo gedeng sapa munafikun aijai ento podo jihad sapa munafikun di amwalihim kelawan dunya-dunyane munafikin wa anfusihim lan awak-awake munafikin fi sabilillah ing dalam dalane Allah. Wa qalu lan podo ngucap sapa munafikun lan tegese ngucap sapa ba'du sebagian munafikun libatin maring sebagian latan siru fil haq latan siru aja mlayu sira kabeh aja metu sira kabeh tak rujuk tegese aja metu sira kabeh la jihad maring perang. Fil hari ing dalam musim panas. Kul ngucap sira Muhammad naru jahannam asadu harra. Naru jahannam ten neraka jahannam wa asad dulu banget apane harron apane panas. Minta buka tinimbang lakoni perjalanan ning Tabuk. Kalau lamun kote sing luwih utama iku ayat tabuha ing to wedi sapa wong akeh ing naru jahannam. Oleh carane wedi bitar kitakol lufi kelawan ninggal ngari sangka perang. Lau kanu lamun ana sapa munafikin ya guna iku padha paham sapa munafikin. Ya lamun ate kese padha ngerti sapa munafikin dalika mengkono-mengkono iki lah naru jahannam satu harro. Mata kulaku mongko ora padha ngari sapa munafikin. Fayat aku mongko guyu sapa munafikun kalilan ing dalem wektu sithik di dunya ing dalam dunya ing dalam penguripan dunya. Wal yaqulan nangisa sapa munafikun fil akhirat ing dalam akhirat kasiran kelan akeh. Jazaan korona dadi piwales dimaklan perkara kanu kang ana sapa munafikin yaksi guna padha nglakoni sapa munafikin. Khobarun utai dawuh faljat aku qalilan kalam khobar halihim saking keadaane munafikin bisi ghatil amri kelawan sifat amat. Fa irja aka wa mongko lamun balekno ka ing sira radaka dite balekno ka ing sira sapa Allah minta buka sing prantabu ila ibatin maring kelompok minggum saking munafikin. Miman bayane saking wong takolafa kang ngari sapa man bil Madinah tinggal Madinah menal munafikina sing pro-pro munafik. Fasta ganu ka mongko njaluk izin sapa munafikun ka ing sira lil khuruji maring metu. Metu maka sertane sira ila ghuswatin ukhra maring perang sing liya. Fakul mongko ngucap sira Muhammad bagum maring munafikin lan takhruju ma'iya abadan. Lan takhruju ra bakal metu sira kabeh ma'iya serta ingsun abadan ing dalem selawase. Walan tuqatilulan ora bakal merangi sira kabeh makya serta ingsun aduan ing musuh. Innakum satene sira kabeh krodi tumrido sira kabeh bil kuudi kelawan lungguh ora terlibat perang awala marraten ing kawitane keadaan. Fakudu mongko lungguh sira kabeh ma'al kholisin serta wong sing kari kabeh. Ayu mutakhallifina tegese sing kari kabeh anu goswi sanging perang minan nisa sing pira-pira wadon wasibyan lan pira-pira cilik wa ghairihim lan liyane sibyan lan nisa.
Walama lan semangsane kepengin nyolati sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alab ni Ubayyin ing atase Abdullah bin Ubay. Alab ni Ubayyin ing atase jenenge niku Abdullah bin Ubay bin Salul. Tokoh munafik. Bae tokoh munafik lah pas mati niku Nabi sempat hendak ingin nyolati. Ketika Nabi hendak nyolati nazala tumurun apa dawuh wala tusolli ala ahadim minhum mata abad. Pokoke Allah mbek munafik ku gedeng teng amer. Tekan Nabi yo sepuro yo ora bakal disepuro. Ape nyolati yo boten par. Wala tusolli lan aja nyolati sira Muhammad ala ahadin ngati wong suci minhum sange munafikin. Mata kang mati sapa ahadin minhum. Kowe aja nyolati wong munafik abadan ing dalam selawase. Wis nganti sok ben wong munafik aja geman kok salat. Wala takum lan aja jumeneng sira ala kubrihi ing atase kuburane wong munafik ala kubrihi ing atase kuburane ahadim minhum. Lidam nen krana kepentingan mendem au ziaraten atau kepentingan ziarah. Innahum saten munafiqun kafaru ngafiti sapa munafiqun billahi lan Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Wa ma tulan padha mati sapa munafiqin wa hum munafiqun fasiqun fasik kabeh kafirun atik kafir kabeh. Wala tu'jibka amaluhum awladuhum lan aja gawokno ka ing sira Muhammad apa amaluhum apa dunya-dunyane munafikun wa awladuhum lan anak-anake munafikun. Inna ma yuridu an sing ngersakno sapa Allah wa wa ayu atiba mento nyiksa sapa Allah ing munafikin dia lan amwal fit dunya ing dunya. Wa tadakolan ilang takut jadik silang apa anfusum nyawa-nyawane munafikin wa munafikun kafirun iku kafir kabeh. Wa ila unjilat nalikane den turun apa surat apa siji surat to ipatan tegese siji kelompok menal Qur'an sanging Qur'an an aminu kelawan kitab yen to imano sira kabeh billahi lan Allah bi an aminu billah wa itu lan jihad sira kabeh ma'a rasuli sertane utusane Allah istadzana mongko pamit ka ing sira sapa ulut tauli sapa wong sing duwe kemampuan dulina tegese sing duwe kemampuan mungkin sanging munafikin nah dikon jihad cepet-cepet pamit. Wa qalu lan padha ngucap sapa munafikin zarna nakum alqaidin. Zar ninggalo sira Muhammad na ing kita. Nakun mongko ana kita alqaidin sertane wong sing ning omah-omah kabeh. Rodo padha rido sapa munafikin bi ayakunu gambare ana sapa munafikin ma'al qawalifi sertane wong sing ning omah kabeh. Jamu khalifatin. Ayin nisa tegese pira-pira wong wadon Allah tirupane wadon takhlak nakang ari sapa lati fil buyuti ing dalem omah. Watu pialan dencak dicap elek maksudnya difonis elek apa ala kubi mengatasi atine munafikin. Fahum mongko tak utai munafikin la guna ora padha paham sapa munafikin al khair ing kaapian. Lagine rasul tetapi ne utai rasul waladina lan wong akeh amanu kang iman sapa ladina ma'u sertane rasul iku jihad padha jihad sapa ar-rasul waladina amanu ma. Bi amalihim kang pira-pira dunyane napa ar-rasul lan aladina ma'u anfusihim. Wa ulai kau temukon rasul lagu minggu tetap ke ulai ka al khairatu de pira-pira kaapian fik dunya ing dunya wal akhirat lan akhirat. Wa ulai kau temukon kabeh dunya ulai kayu al musyrikuna sing bejo kabeh al faizina tegese sing bejo kabeh. Aat dan nyediakno sapa Allah lagu maring ikilah rasul lan alladzina amanu ma. Jannah dening pira-pira swarga tajri ingkang lumaku min tahtiha sing ngisore jannah alan haru pira-pira kali. Khalidina hale langgeng kabeh ing dalam jannah. Jadi kau temukon kabeh ku al-fauzi kudejanan al-azimu ingkang agung. Wajah alan teko sapa al-mu'azziruna pira-pira wong sing njaluk alasan, njaluk persaben utawa njaluk dimaklumi cara. Fi dzamita wa nizamita fil atifidal ayil mu'taziruna tegese wong sing njaluk alasan kabeh. Bi maknal ma'dzurina lan nganggo maknane wong sing dikai alasan. Wa quriya bihi minal arab. Saing pira-pira sing desa ilan Nabi marang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yudana boy din kaidin sapa lagu. Fil kuuti dalam lungguh udrihim krana uzure wong akeh. Fadina moko ngidini sapa kanjeng Nabi lagu marang Arab. Wa qadalan lungguh sapa aladina wong akeh kae kang mutusaken sapa ladina Allah ing Allah wa rasulullah lan utusane Allah. Fiddi'a iman ing dalam nyangka iman min munafiqil Arab sanging pira-pira munafik wong desa alil majid sanging teko idar mari njaluk argumen njaluk dimaklumi njaluk alasan. Sayusibu bakal mekenani alladzina kafaru ing wong sing kafir mungkum sanging munafikin apa azabun apa siksa alimun ingkang larang. Laisa ora ana kewajiban wa ala du'afa, laisa ora ana kewajiban perang ala du'afa ing atase pira-pira sing lemah kasyu kaya dene pira-pira sepuh. Wala alal mardo lan ora ing atase wong lara kal ami kene kal ama kaya dene wong sing wuta wa jamna lan sing lumpuh.
Wala alal ladina lan ora ing atase wong akeh la jiduna kang ora metuki sapa ladina. Ma ing apa ayun sikuna kang lakon infak sapa ladina fi jihad ing dalem jihad. Apa sing ora ana harajun, apa dosa ismun tegese dosa. Fitakhallu fi ing dalem ngari an bisa jihad. Ida nasahu nalikane njaluk nasihat sapa wong akeh lillahi maring Allah wa rasulih lan utusane Allah. Fi hali qu'udihim ing dalam tingkah lungguhe alladzina. Dia ada irjaf lan ora anane keangkuhan nggih. Wa tasbit lan napa ngendon-ngendoni perang. Wa taati lan ora anane taat. Ma'alal mustinina bin sabil. Ora ana iku ing atase wong sing apik bidzalika kelan mengkono-kono kabeh. Min sabilin saking dalan penghujatan historikin tegese dalan bil ma'qudati kelan den alam. Wa utawa ghafurun dat sing nyepura lagu maring wong akeh sing ana uzur tenan misale kopok picek rahimun tur welas bihim kelawan wong akeh kitau diati ing dalem ngekeki kelonggaran. Wala ala ladina lan ora ing atase wong akeh idama atau kanalikane nekani sapa ladina kang sira Muhammad li tahmilahum supaya nanggung sira Muhammad hum ing alladina. Maka sertane sira ilal qasyi maring perang. Wa hum te wong akeh sing njaluk ditanggung nabi. Ditanggung kepengin perang kesanging melarat iku sabatun iku wong papat wong 7 minal ansor sabatun wong 7 minal ansor sing sahabat ansor wakila banu mukrin utawi alladzina idza ma atau kayu banu mukrin kulta mongko ngucap sira la ajidu ma ahmilukum alaih la ajidu ora metu ingsun ma ing perkara ahmilu kang nanggung ingsun kum sira kabeh ali ngatasi iman tawallo padha mengo sapa ngakeh jawab ida insara putih tegese mengo sapa ngakeh wa ayun rumutawi mripate wong akeh iku tapi dumili apa ayun tasilu tegese mili apa ayun minat dami saking napa mata air saking air mata nih saking air mata khazanan kron susah li ajli Allah itu krana yen ora metu sapa wong akeh mak ing perkara yen sipura kang lakoni infak sapa wong akeh bil jihad ing dalem mun ora terang nomale iki masalah niki kaitane sedekah kalian perang tabung niki napa ayat iki. Walhasil ngeten nggih, geopolitik saat itu ngeten. Geografis Mekah Madinah itu kan transparan karena pakai padang pasir nggih. Pokoke geografisnya apa? Transparan. Karena transparan ini pula setiap saat itu antar musuh itu saling menikam. Ini ruang tenang, saling apa? Menikam. Sehingga Nabi sendiri itu dijaga karena tentu objek utama orang kafir itu kepingin nyulik sinten Kanjeng. Ini ruang tenang. Sistem pertahanan yang transparan ini tentu susah. Nah, ini Indonesia wonten gunung, wonten gua. Tengah Arab juga pada pasir transparan. Karena Nabi itu punya sahabat yang loyal, maka musuh ini intelijen musuh itu tidak bisa nyerang Nabi. Akhirnya apa? Musuh-musuh itu pinter, manfaatno wong munafik sing oleh seneng Nabi pas-pasan. Kon golek informasi tentang kelemahan Nabi sing disebut wa fikum sama'una lalu. Di antara kamu sahabat itu terselip mental-mental munafik sing nanti menginformasikan kondisi Nabi diinformasikan ke orang-orang kafir. Mane Allah mantau tenan munafik, mantau tenan. Mergo beberapa kali perangnya Kanjeng Nabi kalah iku ulah trike wong munafik. Termasuk perang Uhud. Perang Uhud itu marai kalah. Piye wae tetep faktor trike wong munafik sing kong kali kong tau wis mengadakan rekayasa mbek wong kafir. Jadi ngeten carane, nyerung Yahudi pinter-pinter. Wong munafik Abdul bin Ubay bin Salul niku ora melok perang Uhud, melok berangkat. Misale jumlahe 1000 wong munafik 300. 300 sangka 1000 ora wis meh 30% gitu. Gitu? Sepertiga. 300 sangka 1000 wis meh sepertiga pasukan. Wes, melok berangkat. Niku ora ngajari munafik. Kesannya loyal. Barang wis berangkat ke medan perang wis berkecamuk, dekne mulai. Wis dekne mulai ini nunjukno gak solid. Akhirnya wong Islam sing 700 yang mengira pasukan solid mulai mamang. Akan jauh mulai ambil melok mulai. Jadi 300 sing terprosedur mempengaruhi wong liyane.
Padahal ini sing 300 wis memang dikondisikan demikian oleh orang-orang kafir, oleh orang munafik. Akhirnya pasukan kocar kacir. Misalnya 300 sing 100 ambek Nabi kuwi ning isore gunung, kuwi ning tengahan gunung, kuwi dhuwur gunung. Pasukan ketika ini mulai kan koordinasi militer kan rusak kabeh. Lah pas rusak iki Nabi nemen-nemene diserang wong kafir zaman iku Khalid bin Walid dereng Islam. Termasuk sing kecelakaan akhirnya saya sadar dari apa? Kecelakaan. Wes mulai pas perang berkecamuk. Nah mulai durunge karuan jelas urung perang mulai. Ora mulai pas perang. Lah pas perang berkecamuk artinya Kanjeng Nabi ora ketok ning dhuwur gunung, gak jelas. Bujek ora jelas. Lah abe mulai dari wong munafik. Lah kok mulai? Ya kita perang demi Muhammad, kita Muhammad mati. Wah, akhirnya sahabat malah grogi. Wah, malah parah sahabat yang imane pas-pasan dia malah terus melok mulai. Akhirnya kocar. Akhirnya ada sahabat-sahabat yang teguh pendiriannya kata Sayyidina Ali. Ingkana Muhammadun qad qutila fa inna nansuru dinallahi fa inna nuqatilu li ajlillah. Buat Muhammad matilah kita perang demi Muhammad, demi Allah. Lalu munafik pas kecamuk perang mulai. Muhammad itu mati. Kita perang demi dia mati terus demi so. Oh tak sih. Pada apa oleh muat kalau munafik tak ngambil sampai disebut garkil asfali apa? Benar, neng kerain rokok. Ora tau bener sawangane napa ben. Capek preman. Dadi nek ora bener ketok ora bener ku apik, tapi nek bener jebule ora bener ku parah. Paham ya, mulane medeni wong munafik, kita dhewe munafik ora jelas. Mergo ciri utama munafik sawangane bener lho, itu harus bercatatan. Mbok sawangane bener maksudnya mbok sawangane kiai, mbok santri, mbok mulang ora pokoke ciri utama munafik sawangane bener. Sing mari repot cirine ada ono sawangane bener. Dibule kurang di perang Uhud itu secara teori militer sing mari kalah tetap trike wong munafik. Padahal Nabi secara strategi militer sudah benar. Nabi ngambil posisi di atas gunung, para pemanah nggak boleh turun dari gunung, macam-macam. Tapi ketika koordinasi ini sudah final, perang berkecamuk, wong-wong sing diplot ning kene dibule wong munafik do mulai. Wis mulai golek iso nak Muhammad terbunuh. Wes kalang kabut. Lah pas kalang kabut iki Said Hamzah bengok-bengok lupa menjaga diri. Halum ilayya, ayo naik ke gunung. Pas Said Hamzah koordinasi itu, beliau tidak cukup siaga. Akhirnya ditumbak Wahsi sangka belakang, akhirnya kabur. Wahsi wong Habasah. Wong kulit hitam, wong Afrika. Wahsi dijanjeni Hindu, ndekne iku budak. Ning Mekah dijanjeni. Kowe engko nak perang, cek ana balane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pokoke targetem sitok Hamzah. Sejarah Wahsi ketika ditanya Nabi piye asal usule kematian Hamzah. Wa kuntu rajulan habasyan qallama yuhti'u ayyarmiya. Saya ini wong desa pedalaman Afrika. Saurip-uripku manah manuk, manah pitik, pokoke manah buruan. Jadi aku nak manah ra tau mleh. Jadi manah mbek tumbak niku kados film-film kuno. Wahsi di ambisi. Ketika Said Hamzah mau dipanah itu dalam siaga perang gak wani. Uga Said Hamzah stabil. Nggawa pedang, nggawa tameng. Gara-gara koordinasi militer tidak sesuai rencana, Said Hamzah melok kocar kacir. Iku akhirnya Said Hamzah gak nggawa tameng, pedang diselekno, mau ngumumno he para sahabat halumu ilayya. Wada fi'an Rasulillah, ayo naik ke gunung dan kawalah Rasulullah. Karena mestine kondisi perang orang siaga satu, tapi akhirnya malah ngumumno. Walhasil pas saat itu dibunuh kalian sinten? Wahsi karena perjanjian ini si Toto aku tertarik mateni Hamzah ya ora krana gedeng ya ora kemudian pokoke aku budak ditugasno kompensasi ini dimerdeka. Barang Hamzah mati karena Hamzah dhisik sing mateni dulure Hindun dendam terus didudah awake dikunyah-kunyah napa jantung. Go Hindun dendam paman-paman ini zaman perang Badar di pateni sinten? Hamzah. Ada dari itu satu musuh satu. Paham? Tapi ku piye wae kocar kacire perang Uhud gak lepas sangka trike wong napa? Niru.
Perang Tabuk akan mengalami hal yang sama. Kocar kasir perang Tabuk umpama ora konangan awal yo faktor wong munafik. Mana apa mangkele sapa? Lah sing sudah kok akeh dikomentari riya, sing sithik dari Allah ora butuh. Ora tau bener munafik. Paham? Mana jo gembel. Repote munafik alamate iku wonge sawangane bener tapi salah. Repot kan alamat. Mana sing sawangane bener terus pemeriang. Ke sire munafik sawangane bener. Dibure napa? Salah. Dan itu terus sampai jadi mitos. Wong-wong sahabat yang soleh-soleh. Niku takok Hudzaifah al-Yamani. Ini rumah tenan. Ben sampean gak salah paham. Hudzaifah al-Yamani itu seorang sahabat sing spesial diceritani asrorun nubuwah. Ya asrorun nubuwah. Termasuk diceritani coba nak beraku. Iku inna hadzal-din iku salatan wa salatina sanatan. Dari Kanjeng Nabi al-khilafatu ba'di salatan wa salatin. Iki ruwana tenan. Summa yakunul mulku ba'da. Jadi riwayat-riwayat hadis sing